Piye ngene iki? Barang kabeh wis nyepak. Urunane metune ur 1000. Ya malah aku tok to ngene iki sing metu malian jenenge. Tuh. Iya kan. Dah kayu akeh men telemu golek jo. Warem bakar rumah apa piye jane kok sok. Amen mbiyan ya men. Iki arepane acara apa ki? Kok empane ora wepot men? Iyalah. Arti diengkek lah kok teko. Acara bakar-bakar lho arti. Weh. Nah, pas ki nek Pak RT barang, jelas dadi acarane. Dadi piye to Jo maksudmu iki? Ngene Pak RT. Ki mengen arepane acara bakar-bakar to. Tuku cempe. Lah kok enek danane kok 10.000. Tambahku kan akeh ram. Tambah ono to Pak RT? Gabung kene pisan bakar-bakar. Hah? Meni iki. Lah terus urunane piro, Det? Sopo ae ki nggo pasukane? Alah, tak cukup ae Pak RT. Ben gak kaboten kok karo ngajak warga-warga liyane masak-masak ning kene. Cocok iki. Lah terus cempene wingko dipiyekne? Alah. Nggih bal-balan ngono ae teh. Ya dibeleh to. Berarti bar dibeleh atau dibakar? Ora te, bar dibeleh wingi guwak ning kali kono lho. Yo dibakar to Pak RT. Kan awal wis diomongi to, awake dhewe arep bakar-bakar cempe ning kene. Kok isone takok to, cempe arep diapakne iki lho. Lah iya. Jane iki gumangan apa piye to, Teh? Uja obrolan angel men iki. Kowe kok eroh ta, Det? Dadi ki engko ngene. Urunan karo warga-warga tak omongane sik. Entar ono nang kene. Nah, tidak diragukan lagi. Yo ngene iki lho, Det. Duwe RT candak kayak dengkek ngene iki. Masalah rukun warga satset langsung di ACC. Ya ta, Det? Diomoni kok. Nah, nek wis ngene, neng kene sik. Aku tak rembukan karo warga-warga. Gelem apa ora tak jak urunan. Oke, baik Pak RT. Wis, budal. Sak soren. Yo. Iki kaya gendu. Cocok iki. Tak omongane pisan. Hop. Sakjane ning apa to Pak RT? Kok mbok habub nyegat bis ae. Kok nyegat bis piye to? Ki mbok petuk awakmu. Aku ngarep ngomongi warga-warga kuwi lho. Cacah ki arep ngenekne tahun baruan bakar-bakar. Wah, lha itu Pak ya Pak RT. Lagi meng kebetulan aku arep blonjo kongkon bojoku. Wis gak usah blonjo. Ya terus Wis to melok aku lho. Tapi ya urunan. Lah bakar apa rencanamu? Cacah rencananya arep bakar nyambi. Cempe. Walah cempe ta Pak Teh. Heeh. Lah terus iki urunane piro? Wong sitok 50. Lah terus Lah awakmu wong loro berarti ya 100. saiki Besok. Yo saiki to. yo eneng ya Pak Teh.
Alah wong ora mendino ae kok. Ngene. Nah, ngene lho. Lah terus ki aku mbok kan ngenteni nandi. Bocah-bocah ning guri kono lho. Oh, neguri kono kan. Lah noto alat-alate kuwi. Oh, nyiapne ya. Heeh. Oh iya. Wis aku tak data warga-warga liyane ya. Oh, ngono ya, Pak. Oke. Oke. Siap. Dimeng Yanto wis. Gendu wis. Paidi yo wis. Ya, tapi kok nggur sakmene duwite. Kurang pora ki engko. Walah teblok pisan. Duh. Lah kala sini karo unyil to, Guys. Hehehe. Tepak iki. Sin. Rene yo. Penting iki. Nyil, Pak RT nyelok-nyelok kan nyapa ngomongnya penting nih. Jajal parani ya. Nggih Pak RT, ana apa? Awakmu arep nang ndi? Arep ning pasar sirku. Nek jak omongan apa to? Wis aman we, memang wis tak sajeni kok. Aman piye? Cah kuwi lagi nek sogokane ora nek jak omong-omongane. Aman ki meng aman wis kapan. Enten apa to Pak RT enten apa? Ngene lho, Sin. Iki cah-cah iki kan ngenekne tahun baruan arep bakar-bakar cempe. Nah iki jaluki urunan. Awakmu melok gabung ora? Wah. Cocok niki bakar-bakar cempe. Melok ya, Mbak. Timbangane awake dhewe repot-repot masak dhewe yo ngono entek. Lah nek ora kan eman-eman. Nah, yo penak ngono to, ndang gabung pisan. Yo wis, Piye? manut piye we? Tapi yo bayar. Bayar 50 wong sitok. Apa tuh, Mbak Yu? Bayar Nyil. Komar neh. Nah, iya. Apa tuh, apa? Iro iki Heh. 50.000. Duit-duit 50.000 apa gak? Yang duwe to. Nah, Kek. Duit kok mek 70.000 tok iki. Ku cara urunane 20.000 piye? Sing iku tak gene cekelan. yo ora iso no. Wong liyane yo urunan 50 lek yo meri. Piye to ki? Malah matmut ae. Iki kulino sembarang kok ge angel. 50 ya 50. Loh, Yo, Mbak Yu. Rungokno Mbak Yu. Ki aku 50. Eh, Ya, Kek. Lah terus minggu acarane nang nggone ning ndi? nang guri balai. Wis cacah ngumpuk nang kono. Oh, akeh ta bocah? Wah, akeh pol. Sik, Kek. Minggu kira-kira mbok golek cempe sing gedhi apa gak? Cempe umumnya sak mono to, gedine sak piro to terusan. Ya kan enek sing wis rada gedhi ngono kae to. Kan maksudku ngene lho. Carane aku request ndase wingi lho, tak peke. Ya engko gampang kok. Nyapa to Mbak Yu mesti ngono kuwi. Engko dimasakne. Wi urunane bareng-bareng ya Nyil ya. Kok mesti Kok wi. ndas lho isine lho ya untu. Iya. Komandak ngono, Pak. Wis Pak RT, anu gak sah gatekne Unyil ki tak urusane Unyil. Sampai ndang kodenin wong sing gung teko sing rung mlumpuk sampai ngomongi iki tak urusane cah iki. Oke. Jam pira to kamu mlumpuke? Alah ya sekitar bar ngisak paling. Bar ngisak. Dadi kok aku ronone bar ngisak. Oke, bar ngisak. Nah, porong tau kok ngingeti nang ngene tok. Heh? Lho, ya to. Bar ngisak wis Pak RT wis gak usah ngono wis. Ono dhewe urusan dhewe. Wis. Wis aku tak lanjutne ya. Heeh. Berarti ki awak dhewe gak sidone pasar Unyil. To, gak usah ning pasar ae. Penak kok dhewe karek mangan, to wis ra masak ra kangelan, to. Oke, baik. Ya wis ndas siap-siap. Yes. Iki kae ini kira-kira cukup gak, Dek? Kurang nek cempe iki. Tapi yo kingko muga-muga ae warga-warga padha gelem. Jak urunan kan luwih enteng. Ngono lho. Golekne iki. Ah.
Iki ngene. Urunane oleh sakmene iki lho. Wis ndang gas, golekne cempe. Wah, cukup iki wis. Karawangmu jo iki golek iki. Yo, ta loro ngebda kono. Oke. Sampai ning kene sik, Le. Tak Oke. lonjo sampai saiki. Iya mas, nanti belanjaanane. Ini lho Dek tak omong sik. Aku mengko dalane petok Pak RT. Lah terus, Lah terus dijaluki urunan wong sitok 50. Lah omong Pak RT po enak piye? omong arep bakar nyambe apa ta? Bakar cempe. Bakar cempe? Bakar cempe. Dadi ya tak kekne to. Ade iku gak saribet. Utek-utek ngono. Ade karek mangan nek kok. Berarti gak stok blonjo wimengi. Gak sida to, Dek. Walah, ya wis nek ngono beneran aku ra masak. Lah iya. Penak to, kok moro karek mangan. Ya iya ngono lho, Dek. Ade karek pangane. Wis penak iki engko. Ya wis Mas nek ngono aku tak siap-siapin dan tak adus Wis engko moro awakmu rono. siap-siap aja. Heeh. Aku tak jedeng sik aku. Iya, heeh. Tahun baru mohon dipahami kepada seluruh masyarakat Kabupaten Kediri. Pemerintah Kabupaten Kediri tahun ini tidak menyelenggarakan kembang api di Simpang 5 Gumul. Kembang apinya sudah kita beli sebenarnya, tapi kemungkinan tidak akan kita lakukan karena ini bagian dari bentuk empati kita terhadap saudara-saudara kita di Aceh, Sumut, dan Sumbar. Jadi kita adakan doa bersama dan istighosah. Kita masih komunikasi dengan beberapa habaib untuk sholawatan sebenarnya, ya. Beh. Lah kok enek pengumuman konggone Pak Dito koyo ngene? Andekno cacah meng njaluk urunan arep bakar-bakar karo kembang apian Piye iki? Apa tak omongane mumpung urung kebacut yo? Ya wis, tak omongane penake iki cacah. Daripada engko kebacut terus dilarang malah dadi gawe iki engko. Nek nguri balai desa emang. Ya wis, tak paranane ae lek ngono. Lah kok enek pengumuman koyo ngene. Lah kok wis cepak kabeh ngene ta? Wis cepak Mbak Yu. Lah ya. Ki piye ki? Kok malah celingak isah telu. Lah bolone ndi? Anu Sik. Tak omongi kabeh ya. Ki meng aku ki entuk berita lho. Berita apa tuh Mbak Yu? Jarene ndek sosmed iki tahun baru iki awak dhewe iki gak oleh mengadakan keramaian. Mergane menghormati saudara kita yang ada di Sumut itu lagi kena musibah. Oh iya. Iya. Sumatera Utara itu loh yang kena bencana itu. Aceh barang yo. Bener nih. Lah jadi acara tahun baru gengko bengi dibatalne ae. Gak usah enek son, gak usah enek kembang api, yo gak usah bakar-bakar. Mending awak dhewe iki istighosah. Berdoa untuk saudara-saudara kita yang sedang kena bencana. Walah mau bareng ae berarti. Gak percaya iki lho. Aku meng delok ndek sosmed iki lho. Lah kok lek ora sidong nyanyi-nyanyi no berarti. Ora usah nyil iki lek diomongi kok mesti to. Iki lho wacanen. Oh iya. Nah, koyo ngene iki awak dhewe iki kudune menghormati yo. Cek to. Terus Iki tulisannya apa? Jo. Bencana alam kebanjiran Sumatera Utara. Tapi gak Kediri tok, seluruh Indonesia yo Iya, tidak mengadakan makane tahun barunan lho. ini berarti gagal ki ya? wis gawe menghormati kanca-kancane awak dhewe, saudara-saudara kita. Gak usah ono son-sonan, gak usah ono kembang api,
Kingko bengi awake dhewe tetep kumpul-kumpul bersama tapi Doae. kita berdoa. Nggih kok? Digawe Acara bakar-bakar dibatalkan. iya enggak. Ditunda. Besok Pak RT. Jadi Ya wis ngono berarti. di urunan balekne wae berarti. Iya dibalik. Duit urunane bos balekne. Balekne ae duit turunane. Pak RT. Soalnya kan Kingko dhewe ora makan-makan, kita berdoa. Oh, sing gowo. Itu Berarti deal wis gak anu ki. Ora nyil, wis diomongi angel tok unyil ki. Gal ki kok sip. Ya ora gagal. Aja. lho kok. Tapi Kingko awake dhewe tetep kumpul-kumpul lho ya. Doa bersama tapi ya ora usah enek bakar-bakar, kita cuma bawa air putih ae ngono. wis kuwi mantep wis. Jos. Yo wis tok Oke, Mbak Yu. Yo. Siap. Iki ngene Sarno karo Pardi. Wis nek ngono ya, Jo. Det aku tak balik nek ngono. Oke, siap. Engko duit 50.000 arep gitu soto, Iya. tahun baruan dhewe, Pawan. tahun baruan dhewe. Nah, ngono lho. Tenan lho ya, Terima kasih pokoknya semuanya. Kingko awake dhewe tetep kumpul. Ini doa bersama. Tetep Maksud iki kumpul. mulai kok kene iki lho mangan soto. Aku gak bocah. Yo nek melok. Kemangan dhewe karo aku. Gah wis. Aku ya Pak RT. Oke, baik. Engko pokoknya awake dhewe tetep kumpul lho ya. Berdoa bersama. Wes Pak RT. Det. Parene kok bengi gak sido. Saiki aku tak mulih sik weteng guluwe. Oh ya wis, ya. Ngenteni Pak RT arep nraktir lho, gak ndang. Traktir. Lah iya. Tak mangan sik aku saiki. Iya. Terakhir ande duwe kok. Terus antenane warga liyane iki engko ngomongi ya iki. Itu ada ya. Heeh. Sekarang ngenteni warga liyane iki ngundang diomongi. Diringkesi ya. Ya iya no. Minggir. Loh, Nah, lagi iki. kok cah loro tok. Lah liyane ning ndi? Pak RT salam jelasnya Pak RT. Ya Pak RT. Iki ngene, Mas Gendu. Iya. Acarane iki dibatalne. Wah. Lah kok iso? Apa Pak RT? Sik to. Mergo neng sosmed mang enek bencana. Bencana apa wi? Ana neng Aceh kan lho, bencana alam. Ya terus piye Pak RT? Wapi wi. Wapi gundulmu sempral wi. Bencana alam di Sumatera Utara itu. Di Aceh bareng iku. Dadi ini kingko untuk malam tahun baru dibatalkan. Di sosmed wis diomongne Pak Dito barang ya entah. Heeh. Iku di Gumul tidak ada kembang api. Lawi podok IDW kingko ya dibatalne dadi ini. Gak oleh bakar-bakar. Gak enek bakar-bakar tapi ngelumpuk bareng. Kingko tetap ngelumpuk doa bersama. Kanggo saudara-saudarane IDW sini kono ngono lho. Ya, IDW iki ya carane menghormati ngono lho. Mosok kono untuk musibah IDW seneng-seneng kan ngono lho. Berarti gak sido Kingko. Tetep sido kumpul-kumpul kon bareng warga, Ngono. tapi doa bersama. Ganti doa. Ngono, heeh. Lah iki Iya. urunane mang dibalekne. Iki sing nggo aku soalnya iki mengian. Beneran duit Halo. utuh, Lah iya. ora kelong. Gagal iki ya. Mung satu ya, wong loro ya. Satu. Siap. Wis. Besok nek ganti belanja ya Mas ya. Oke. Kinggo warga liyane bareng yo tak Engko mangan enak dhewe engko ya. dhewe. Iki warga liyane yo tak anteni iki, ngomongi kabeh soalnya yo an. Ngono wae ya, sepurone ya. Tapi tetep kumpul kok rene. Engko Doa bersama. bar Siap. maghrib. Oke. Iya. Tetep. Jos. Wis nek ngono ya. Kayune ra kangge ta? Gak kangge iki. Sampeyan gowo. Gak apa? Anu Ya wis, tutup ya, nang ya. nggih bakar omongan. Nggih bakar omongane. Bakar omongane piye maksudnya gendhu? Nih, Ndak yo. Mutrah yo gendhu. ndak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Salam sejahtera. Rahayu. Kami segenap keluarga besar kru 20CH Entertainment mengucapkan selamat Hari Raya Natal dan Tahun Baru 2026. Semoga di tahun yang baru ini
kita diberi kesehatan, Amin. murah rezeki, Amin. dan diberi kemudahan bisa lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya Amin. Amin. dan mencapai kesuksesan bersama-sama. Amin. Dan tidak lupa kami juga mengucapkan Turut berbelasungkawa kepada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang berada di Sumatera Utara. Semoga bencananya cepat berlalu dan segera membaik. amin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga kita semua di tahun 2026 ini nanti kita lebih baik lagi. Betul. Terima kasih. Semoga Semangat. tahun 2026 tidak ada bencana alam lagi se-Indonesia. Amin. Amin. Ya Rabbal Semangat, Alamin. semangat, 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 Dan semangat. semangat, semangat.